Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing anak-anakku, mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Saderengipun mulai pelajaran nggih, monggo maos basmalah sareng-sareng nggih Nak. Bismillahirrahmanirrahim. Ing wektu menika Bu Yuli badhe mbahas PH kali pacelathon nggih Ca. Monggo sami-sami dipirsani. Ingkang nomor setunggal. Rembukan wong loro utawa luwih ing ngenani sakwening bab iku diarani napa Cah? Ya, pinter, diarani pacelathon. Berarti ingkang B. Lanjut ingkang nomor kali. Teks pacelathon kuwi katulis kanthi wujud napa Nak? Ya, leres. Ingkang C nggih menika wujud imbal wacana. Ingkang nomor 3. Sakabeh ukara ing teks pacelathon iku nggunakake ukara kandha. Bener apa salah Cah? Ya, leres. Bener. Berarti jawabannya ingkang A. Ingkang nomor sekawan. Isine teks pacelathon iku nyeritakake lelakone manungsa. Salah napa bener Nak? Nggih salah. Ingkang bener nggih menika teks pacelathon iku maringi panerang lan pangajak. Oke, lanjut sakniki nomor gangsal. Cacahing paraga ing teks pacelathon wonten pinten Cah? Ya, leres. Ingkang B wonten kalih, loro utawa luwih. Lanjut ingkang nomor 6. Unggah-ungguh basa kaperang dados kalih. Nggih menika basa ngukul lan basa napa Cah? Ya, leres. D. Ngapunten nggih, ingkang D nggih Cah, basa krama. Lanjut sakniki nomor 7. Miturut unggah-ungguh basa bocah yen matur marang wong tuwa iku nggunakake basa napa Cah? Ya, pinter, kudu nggunakake basa krama alus. Ingkang D. Lanjut sakniki nomor 8. Bocah karo bocah. Dadi bocah-bocah ngomong kali kancane. Menika nggunakake basa napa Nak? Ya, pinter, nggunakake basa ngukuh lugu. Ingkang D. Sakniki nomor 9. Bapak tindak dateng Surabaya. Ukara menika nggunakake basa krama alus. Bener napa salah Cah? Tindak niku napa? Krama nggih. Dateng niku nggih krama. Berarti pernyataanipun ya pinter, leres utawa bener. Ingkang A. Lanjut sakniki nomor 11. Adi wis turu awan. Ukara iki nggunakake krama lugu. Leres napa mboten? Turu niku ngukuh, awan iku nggih ngukuh, berarti ngukuh nggih Cah. Berarti pernyataan Adi wis turu awan, ukara iki migunakake basa krama lugu. Bener napa salah Cah? Ya, pinter. Salah nih Nak. Lanjut sakniki nomor 11. Nah, menika pacelathone antarane ya ibu lan putrane nggih Cah. Sakniki pitakone, pira cacahe wong kang ana ing pacelathon kuwi? Pinten Cah? Ya, leres. Ingkang B nggih Nak, wonten kalih. Lanjut sakniki nomor 12. Tetep adhedhasar pacelathon nggih Cah. Apa kang diomongake ibu lan putrane? Napa Cah? Bab napa? Ya, pinter. Ingkang A, bab gemi energi. Gemi niku napa Nak? Ya, pinter. Gemi niku hemat. Lanjut sakniki nomor 13. Tetep adhedhasar pacelathon nggih Cah. Basa apa kang digunakake putrane yen matur marang ibu? Gunakake basa napa Cah? Ya, pinter, nggunakake basa krama alus. Berarti ingkang D nggih Cah nggih. Lanjut sakniki nomor 11. Tetep adhedhasar pacelathon. Ibune yen dawuh marang putrane iku nggunakake basa napa Cah? Ya, pinter, nggunakake basa ngukuh. Ngukuh lugu nggih Cah, berarti ingkang D. Sakniki lanjut nomor gangsal 11. Tetep adhedhasar pacelathon. Gene yo, kena apa awake dhewe kudu mesti gemi energi, kudu mesti gemi listrik? Ya, pinter. Ingkang C nggih Nak, amarga akeh daerah kang durung duweni listrik. Lanjut sakniki nomor 16.
pacelatone Adi marang mbake utawa kangmase iku kudu nggunakake basa ngoko alus. Bener napa salah, Ca? Ya leres, berarti bener ingkang A. Nomor 17. Bu Dewi matur, "Surti, kowe arep menyang ngendi?" Nah, Surti jawabnya pripun, Ca? Ukara kang trep kang kudu diaturake Surti nggih menika dhateng dalemipun Bude, Bu. Dadi Surti kudu nganggo krama alus. Menika leres napa mboten, Nak? Ya pinter, bener, leres ya. Berarti ingkang A. Lanjut sakniki nomor 18. Bude badhe tindak pundi? Ukara ing dhuwur nggunakake basa ngoko lugu. Eling ya, Ca, ngoko lugu iku nganggo tembung ngoko kabeh. Badhe niku krama, tindak niku inggih krama. Berarti pernyataane bener apa salah, Nak? Ya pinter. Ingkang nomor 18 berarti salah. Lanjut nomor 19. Bapak mundhut jajan kanggo Bimo. Ukara kasebut nggunakake ngoko alus. Eling ya, Ca. Ngoko alus iku gabungan antarane ngoko ya basa tembung ngoko lan krama. Mundhut niku krama ya, kanggo niku ngoko. Berarti bener napa salah, Nak? Pernyataanipun ya pinter, bener. Lanjut sakniki nomor 20. Gampang kramane gampil. Leres napa mboten, ya? Ya pinter, leres. Lanjut nomor 21. Mas Ali tuku buku. Tembung tuku kramane napa, Ca? Ya pinter, tumbas, berarti ingkang C. Lanjut sakniki nomor 22. Soal matematika kuwi gampang banget. Gampang kramane napa, Nak? Ya pinter, gampang niku gampil, berarti ingkang A. Lanjut sakniki 23. Dimas diutus ibu tumbas gendis. Diutus ngokone napa, Cah? Ya pinter, diutus iku dikongkon ya. Lanjut sakniki 22. Tembung alit kuwi tembung alit kuwi ngokone ya iku cilik. Alit iku ngokone cilik. Leres napa mboten, Nak? Ya pinter, leres. Lanjut sakniki ingkang terakhir 23 gangsal. Banyune wis entek. Tembung entek iku krawane didhawuh. Leres napa mboten, Ca? Ya entek niku ngapunten, entek niku kramane telas. Berarti pernyataanipun leres napa mboten, Nak? Ya berarti salah, ingkang B. Cekap semanten bahasanipun PH kalih pacalaton nggih, Ca. Menawi wonten pitakon saged ditulis dhateng timeline e-learning utawi WA dhateng Bu Yuli. Mugi-mugi manfaat ilmunipun. Bu Yuli akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.